Ayo Deir, Ira, Safira, yo. Keluarga Serpong, keluarga Pondok Labu, monggo. Monggo Pak. Nyawiji, Mas Doyong. Atur nuwun. Pak Gepeng, monggo Pak Gepeng. Pak Giartoyo, dising goyong monggo. Om Pardoyo, terima kasih. Yo, yo. Segenap panitia dari PSGR. Demange, demange, demange.
Tutup, ayo. Aja Sa, susuke aku bali. Esek-esek bisa sumene ana ning sisihmu. Jot. Terima kasih matur sembah nuwun. Monggo Ca, ninggalaken tresnan dados. Monggo dijogeti monggo. Nek joget sinten iki? Mister JK. Asik-asik. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggalku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa Langsung menerin lagi. Buka mata Gusti, jangan lagi. Asapnya pananggelanmu bali, bisa kumpul kaya tuing putih. Tau nono pindo nono tak enteni ing pucuk ing tresno balung nangka bebasane mung katon katon sliramu wae Terima kasih. Masuk. nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggalku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo Langsung menerin lagi.
Terima kasih. Wah, sing kagungan setir mobil. Yes. Pak Yo lho iki. Pindah. Pak Yo beneran. Asoy. Inilah Pak Yo keluarga besar Sragen. Panitia semuanya. Iyo iya iyo. Iyo iya iyo. Yang di prasmanan, yang di bakso. Yuk. Enom minggu sing tak tunggu. Aku ngajak. Aduh. Neng tawang mangu. Aduh. Nganti lingsir sengengene. Ana kene Pak Yo. Aku nunggu kowe. Aduh aduh aduh. ASN. Yo yo. Terus. Terus. Pak Yo. Ciwel lali jadine jarine alasane makelake sapa wong sing ora gelo kadung dandan Pak Yo mesti teko. Sinten malih Pak Yo ingkang Matur pinarak. nuwun. Alah Pak De sing bagus Ya Allah. dhewe. Bos Mitra matur nuwun. Iki karo maratuwa karo mantu kudu sing akur. Lah dalah. Tos, walah. Golek ini iki susah golek ngene iki. Jan-jane kowe endi? Iyo iya iyo. Iya iyo. Hatiku sujud kowe kencan karo wanita liya.
Siap. Janjane kowe ning Matur suwun Mas Guge.